Karnaval apa, Pak? Lah kok ana wong nyandang munyuk munggah ana ing padukuhan Karangkadempel. Iki piye, Petruk? Kok sik to, mbok dimatke sik to, Pak. Iki ora wong ning iki munyuk tenan. Aduh, Kiai. Ki menapa paduka supe dateng kula, Kiai. Kok sik to, kowe iso guneman to? Saged. Toto jalma sak tataning jalma wantah. Aku biyen tau duwe sedulur. Tau srawung karo aku pirang-pirang puluh taun suwene wujude ya munyuk putih kaya kowe kuwi. Apa kowe iki? Sumitraku biyen alah. Sariman. Oh, ngawur Bapak iki. Sariman piye? Animan. Lah Petro iki ngomong ora cemping pecotot ta, Tru? Nolo garing kelingan ora? Kuwi iki Anoman. Nek ora kleru lho, Pak. Ning apa ya isih urip? Iya. Apa kowe Anoman? Kiai Semar. Leres kula ngabdi pun Anoman, Kiai. Kula pun Senggono. Kula pun Mayangkara. Kiai Semar menapa tasih kemutan? Anoman tenan kasinggihan mekaten. Syukur Gusti iki Maha Agung. Gusti iki Maha Ageng. Wis pirang-pirang abad kowe ora ketemu karo aku. Lah kok dina iki mak jedul ning Karangkadempel. Anoman kowe slamet. Pangestunipun Kyai Semar wilujeng niring Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kyai Semar. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana ya, Man. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bener apa, Pak? Anoman. Anoman Nolo Garing. Waduh. Samet, Man. Pangestunipun Kelurahan Nolo Garing wilujeng bekti kula kunjuk Lurah. Iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Prayogakna ya. Lho niki sampun boten kirang prayogi. Slamet, Man. Anoman. Kilurah Petro. Wilujeng Kilurah bekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Sapa karo kowe sing ngancani tekan kene? Kilurah Petruk kula namung piyambakan. Lah terus dulur-dulur kethek mbiyen sampun sami pejah. Wo, mati kabeh sampun. Kok ora ngabari? Kula mulya mboten mangertos lenggahipun Kilurah Petruk kaliyan Kelurahan Nolo Garing Kilurah Semar kula mboten mangertos. Mergi negarinipun sampun benten. Kula mapan wonten ing tanah Hindi, panjenengan tanah wonten ing mapan wonten ing tanah Jawi menika tebih purukipun ki Lurah. Wah, jan. Wis do mati kabeh to, sampun. Kae munyuk sing raine wedhus kapimindo. Kae ya wis mati. Sampun ki Lurah. Terus munyuk sing buntute dawa banget. Nganti kaya tampar kae. Cacing kanil. Kae ya wis mati. Sampun ki Lurah. Terus munyuk sing raine boyo sampun pejah sedaya pokokipun namung kantun kula. Wah, jan kowe kaya umurmu dawa to, Man. Pangestunipun dipun paringi berkah yuswa panjang ki Lurah. Syukur. Prayogakna ya, Man. Wilujeng niring Sambikala mboten kirang prayogi ki Lurah. Kowe slamet, Nyuk. Lho, kok mbok ya, Man, ngono apa kok Nyuk? Kowe iki wong munyuk tenan kok diundang munyuk kok ora ento. Pangestunipun ki Lurah Bagong wilujeng. Ki Lurah Bagong to menika. Wah, kula menika kangen dipun sebut Nyuk kaliyan panjenengan. Ora lara atimu to? Kawit biyen kula nderekaken Sang Rama Wijaya panjenengane ngundang kalian kula ya tetep Nyuk kados mekaten. Wong ki apa anane? Kowe diparingi rupa munyuk dundang Nyuk aja nesu. Nek kowe dundang rek ki rek ngono nesu. Ning nek kowe dundang Nyuk ki jumbuh karo kahananmu. Inggih ki Lurah. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng niring Sambikala. Syukur. Wah, jan isih sehat kowe. Inggih. Pangestunipun tasih waras. Ki Lurah Bagong. Untumu ya jek wuto tasih. Ora ana sing protol. Mboten Ki Lurah. Sehat berarti kowe. Aku wis entek, Man. Inggih, Mbok menawi panjenengan kirang olahraga. Wis le ora raga wis ning ya pancen nasibe dhewe-dhewe kok. Prayogakna ya, Man. Nggih, sampun mboten kirang prayogi Ki Lurah Bagong. Senggono. Kula wonten dawuh Ki Lurah. Eneng apa? Lah kok adoh-adoh kowe goleki papan pernahe Semar sak anak-anakku. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bendaramu? Ki Lurah. Wale-wale menapa?
kula menika dipun